Ora kumpul. Boten. Apa kecekel wong pati? Kula niku mboten saged diadani tandingan lan senopati Tanjung. Jalaran mboten kesabiantu mlayu yo mlayu ning meku inget jalan. Ora perkara perang Kakang Kula Sunan. kontak kapal kok inget. Jajal Lurah Panut. Yen kowe durung ngerti kondang Lurah Panut, tung lor Lurah Panut. Tung kidul Lurah Panut, tung ngetan Lurah Panut. Tung lor Lurah Panut. Panut, sawangen akeh murup bau saka desamu. Lan prajurit Kadipaten Padi padha besah basih pindhaning babotan Pajit. Aku iman marang nyawamu. Ayo, manut lawan aku bareng-bareng rubuhake Kadipaten Padi. Musuh, tetep musuh, ora perlu kowe iman karo aku. Kelakon tugel. Otot nyawamu, kowe.
kembarmu yang ngarep sepuluh nekan dengan ikut sabar. Setan. Sopo kowe? Kula. Kula Gumilar. Gumilar. Nggih. Bocah kosong ngendi? Saking Pulau Upe. Oh. Dadi mlayune Sumirat mau ora wedi karo aku nanging aku kok tulung kowe. Nggih. Lah kala wau panjenengan ajeng ditingkes ajeng dipateni. Aku lho nggih. Kowe kok sugih kendel gondoane. Kowe durung ngerti aku kowe. Lah lajeng panjenengan iku sih. Ditepongke. Umpama kowe iki ora ngerti bawangane. Nes kondang jagat pati. Agol-agole Senopati Pati ora ono ya aku Tanjung. Dados panjenengan menika senopati saking Kadipaten Pati. Bener. Nyuwun sewu. Nyuwun pangapunten Ndara Senopati kula mboten mangertos. Wis ora apa-apa. Ning aku sengit karo kowe. Napa? Kowe ora tak jaluki tulung. Ya kan? Kok kowe iki wani-wani temen nyampuri perkarane liyan. Umpama renek kowe Sumirat mesti mati nang tanganku. Tak tingkes, tak ida-ida sowan ke Kabupaten Pati. Kula pitados. Wong wau wonten tiyang sing dipun tingkes ajeng disuduk kalih Sisaka. Lah rahayune wonten wong ora kanggo. Ha nggih nyawane janelang. Kowe nyemoni karo aku piye? Mboten emoh. Nyemoni karo aku piye? Niku pun nulungi sampean. Sampean niku ora kena biasa. Iki dene sampean kok malah dadi Jane mono yo iki sing tak enteni awet mau bilang. Atiku srek, atiku loro. Mergo kowe. Aku ora bisa ngrangket resuk mikut Bupati Penewu ning Grang Wetan. Kula niku menungso ingkang gadhahi rasa lan patos. Ora kleru pangucapmu. Wong kewan mawon yen dipedak lokal ngatasi cacat. Napa malih kula menungso. Menawi kula dipun pedak raos manah kula dipun sabar. Yen kowe pengen jajal-jajal karo Senopati Tanjung. Ning papan ngelak regani apa penjaluk? Kula mboten jajal. Namung badhe males iki. Aja gulu kang ngerti. Sampeyan bos. Aku percaya. Semendo saltara. Apa? Wanyelke Bola bali kowe. ora matur malah. Apa arep antani? Sampeyan mboten sasabelo. Sampeyan semikir. Iya. Kosek. Aku kuwi ora sabela karo Tanjung. Pancen Tanjung kuwi senopati ana ing Kadipaten Pati. Lah senopati mboten. Gaweane iki nuntut negara. Wong kula tulungi mboten matur nuwun malah miloro. Sesundi dikate. Saka kaduan aku iki ngerti. Ngertos bab Gonmu tanding karo Penewu saka Brametan. Saka Parangjono, saka Paranggoda. Aku ngerti.
Pancen kabeh penewu iki padha kendang. Sok iku baratan. Nanging iki dudu kowe sing ngawekani. Ajeng sinten mboten kula? Nek ora ana kanomane iki kowe mati. Mboten saged. Sampeyan mboten yo, sampeyan mboten yo. Ayo, sampeyan wani monggo. Nek kowe wani monggo. Waduh. Gus, Sampeyan nek nyadep. yo sadurunge aku njaluk pangapunten. Sampeyan lu sinten? Aku kuwi warope kabupaten. Ya aku iki kena darani dalang sapa nyono biyen. Neng saiki jenengku Haryo Kencana. Ndara Patih wonten Kadipaten Pati. Iya. Duh, nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten kula boten mangertos. Ngono ya ngono. Monggo panjenengan ketok gulu kula boten. Ora. Saestu kula boten. Ora kabeh ki aku ngerti kebencianmu. Saiki ngene, aku tak takon. Kowe kok nganti wani ntrambul bab peperangan iki? Jane kowe jeneng sapa lan saka ngendi karep? Kula gumilar saking Pulungpeh. Gumilar saka Pulungpeh. Lho niatmu kok nganti ntrambul peperangan? Aja kula niku rak pengen pados pedamelan wonten ing Kabupaten Pati. Wonten sak tengahing dalan kula niku meruhi peperangan. Lah Ndara Senopati kula wau dipun tingkes ajeng dipun jojok. Ya. Jenenge kula niku mesake nggih kula tulungi. Bener. Lho ning Ndara Senopati niku sae. Apik. Sae. Apike nggon ndi? Kula niku rak napa niku tetulung dhateng panjenengan. Ya, Kula ajeng dikani ganjaran. diwenehi ganjaran. Sih. Oh Senopati iki nek ana kawula sing sabiyanku kudu menehi Iki lha ganjaran. sami akeh Gusti Pak. Dur ganjarane sing bakal diwenehi iki apa? Ganjaripun wonten kalih. Ana loro. Wonten ingkang kempel, wonten ingkang kempyang. Oh. Kula kan milih. Wah, estu sae. Dadi aja nganti mengko kowe nek jajan, njur dadak nganake susu. Kula milih ingkang kempyar kula. Kowe milih sing kempyar. Contonipun Bener. nek meneh. Contone piye? Contone ngaten. Menika Nah, saiki iki rak kirah pano. Oh, kilurah. Men sewu kilurah. Iki kanggo contoh. Badhe nyontoni. Nih, Anggenipun Ndara Senopati meneh ganjaran bapak. aku mbok nggo contoh. Nggih namung contoh. Ora apa-apa. Nyuwun sewu. Iya iya. Niku pamit kula Senopati Tanjung. Heeh, iya. Jenengan dados kula Gumilar. Ngaten jenengan saya. Gumilar. Le kowe wis nulungi marang aku. Wong aku iki jenenge Senopati, sugih. Bondo donyaku tumpuk-tumpuk. Isor bantal ya dhuwitku. Ning lemari ya dhuwitku. Ning ngene sak wong-wongku ya dhuwitku. Anak bondo Lah, mula kuwi kowe tak pene ganjaran. Ganjarane ana loro. Sing kempel karo sing kempyang. Sampeyan jawab, kula sing kempyang mawon. Masa kempian mawon kula. Sing kempyang Sing kempian mawon. ana syaraté. Nggih. Kowe kudu ndodok. Kudu ndodok. Aku ki lurah lho. Nyun sewu niku nonton. iki kanggo contoh. Kanggo contoh. Ndodok. Niki berarti ndodok. Karo ngatung. Lho, sik aku ki lurah lho. Nyun sewu niki contoh. Aku ki lurah wong kondang ning Pati kok. Inggih contoh kula Senopati Tanjung sampean dados kula. Ya ya ora apa-apa. Contoh ta. Nah, ngatung. Reh nek kowe njaluk sing kempyar, tanpa lolo ya. Panot. Panot. Panut. Lah kok kemun-kemun lintangnya akeh. Lah kowe iki diwenehi ganjaran. Niku ganjaranipun ingkang kempyar. Biar kok rasane kaya ngene. Aku ki lurah diajeni wong sak Pati kok malah sakit. Sakit. Ora mung lara, metu bintange. Pramila kula niku nggih gumun. Piye? Lah kula nyuwun Ndara Senopati menawi ingkang kempyar niku sakit kula milih sing kempel mawon. Aku muni ngono. Nggih. Lah aku ki lurah nek. Niki namung Oh, contoh. Ora apa-apa contoh. betul napa? Lah terus Jenengan niku nembung milih sing kempel. ah nek kempian niku mboten sekeca kula
sing ngempel mawon. Sing kempel. Sing ngempel. Ndodok. Cocok meneh. Niki namung contoh. Mau ndodok. Kanggo contoh. Oh nggih, nggih. Nek contoh lho Nida. Nggih. Sing ngempel mawon. Ngatung. Ngatung neh. Nggih. Lah, Namung contoh. Ngatung. ngatung. Pengen ganjaran sing kempel. Sing kempel. Anu. Piye? Lagi. Oh. Ayo Ning. Aku mau mentas mangan apa iki? Iki mau ganjaran sing kempel. Donyane kok cedak. Wes, prei. Iki genep ping 3 aku mlebu rumah sakit ya. Namung contoh. Contoh apa aku lurah mbok jotos sih mbok kampung iki. Namung contoh. Wes ora contoh to. Anggenipun Ndara Senopati paring ganjaran kula. Rek. Ya wis cukup. Dadi kaya ngono kuwi mau nggonmu menehi ganjaran karo Kanoman iki. Nggih. Apik nang ngono. Jalan kula niku serik Gusti Mas. Serik. Nggih. Serikmu dasarmu apa? Dasar kula maton. Umpami mboten wonten gumilan. Sumirat saged kula pikut, saged kula suwanake wonten ing Sing Kabupaten Pati. kepikut iki penewu apa kowe? Nggih, Sing ditrikung musuh iki kowe apa kono? nggih kula. Lho lah iya. Lho nek ora ana Kanoman iki kowe bali dadi arah. Nggih. Monggo niate Kanoman iki apik. Golek gawean bakal nyuwitekke jiwa lan ragane ana ing Kabupaten Pati. Durung lagi wae katampa. Iki wis ngetokke labuh darmane ning Kabupaten Pati. Gus, nek pancen niatmu golek gawean. Ayo. Tak suwanke ning Kabupaten Pati. Gara-gara sampean. Kula dijotosi bocah ndesit. Wani to, Mas. Wani. Oleh nek Wani. Apik kowe gila. Nek tak tonton ngono pendopo aku ngono, kedadian ngono. Aku kuwi piye? Kakang Surakumbolo. Dalan semene ambane kok nerjang-nerjang. Sawangen. Oh, Surakumbolo. Apa? Apa kawan buat contoh? Tabrak iki kok gampang. Rumah kamu piye? Aku tegeko. Kulo mboten jarak kok. Satu kulo mboten jarak iki wae. Dalane ambane semene ana wong tuwa mbegok kok ditabrak. Saestu kulo mboten ngertos kok. Wah. Dulurmu lanang ndi? Kala wau nggih sami tetandhingan. Nanging sami kendang pabaratan kula mboten ngertos kok. Ora kumpul. Mboten. Apa kecekel wong pati? Sampeyan iki piye lho, Pak? Heh? Kula niku mboten saged diadani tandingan lan Senopati Tanjung. Jalaran putune kesabiantung mlayu yo mlayu ning meku inget jalan. Ora perkara perang, Kakang Kula Sunan. kontak apa-apa kok inget. Ora perkara kuwi, Kakang. Lah perkawis napa? Bopo begawan. Lho, Sawangen bapak begawan. iki mau sampeyan tabrak ta apa iki? Apa? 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 Apa begawan?
semune dane entuk gawe nggonmu maju perang yang dereng kemawon kepanggih Kembang Jaya. Senopati saking Pati niku pun bareh pentis. Jane kula niku nulungi adik kula Cundaka. Saking tanganipun Senopati Tanjung. Senopati Tanjung niku pun kula piting ning kadadak wonten dhatengipun Kaneman ingkang beto pusaka. Pangaribawanipun kados dene ula sak gelugu gedene. Nyamber kalih kula kontal niki wau lho. Ah iki lho. Aku saiki rada eling. Arepa nggawa grobak. Arepa mbok tuplak japa mantramu. Kowe kabeh ora nek menang karo Kembang Jaya. Kok saged Dan Bupati Kembang Jaya kae kesinungan sifat kadel sing ampuh. Jenenge Kiai Apa kok lali aku? Sampeyan kok lali iki mboten sak crita. Kiai napa pusaka napa? Iya. Ampun eling. Saiki aku eling. Aku wis eling. Pusaka Kiai napa? Mbah. Lho. Sampeyan iki piye to? Jane pun emot pun eling. Oh iya. Iki Aku eling. eling iki eling. Eling ya aku wis eling. Apa jenenge? Mbah ya. Dari sampeyan iku mun eling kok malah mbah niku pripun? Cetane pripun? Cetane niki pripun? Pusaka napa, Bapak? Jenenge Kiai Budek Pagak Pati. Kiai Budek Pagak Pati. Kowe iso nyolong Kiai Budek Pagak Pati. Sampeyan iki ajeng kandha napa? Kowe bisa nyolong Kiai Budek Pagak Pati. Kembang Jaya umure mung sedelo. Angel mijet kowe nganti pati blubuk. Lek ngoten kula colone. Ngosek. Pripun sampeyan iki pripun? Kowe iki Sampeyan wedana. iku pripun? Kowe iki wedana diajeni wong sak sepira-pira wedana. Kok malah arep nyolong dhewe? Kowe eling ta ora? Nalika dulurmu tuwa isih urip arep nyolong sifat kandel papak sing diperintah Danyang Jeruk. Kidule pentungan Nggih. Danyang Sondoma Jeruk. Nggih. Rene dene mati gak duwe siswa. Sinten niku? Ketonggeng jenenge pokoke. Oh, nggih. Iya, Oke, Bang. ketonggeng Marongan. Ya lho bocah kuwi kok perintah kok nyolong engko yen bisa diganjar. Oh, ngoten. Oh, ngono lho. Menawi ngaten kula sarujuk, Kakang Senokumbara. Menawi kelampan panjenengan mondongi keris Budek Pagak Pati. Saged mejahi Bupati Kembang Jaya, Kakang kula sarujuk. Waton mengko aku bisa ketemu ketonggeng Bang lan Demit Pulau Marongan. Nuwun sewu. Dicundhaka piye? Nek ngoten panjenengan sarujuk perintah kalih Demit Marongan ketonggeng Bang. Iya. Nyolong pusaka ing Kabupaten Pati. Iya bener. Sampeyan nggih ngoten. Lho iya, kok kowe rak saka wong aku to. Kowe ya sarujuk. Aku sarujuk. Nek kula mboten cocok. Sik to. Kok nganti sliramu kuwi ra cocok dasarmu apa? Dasar kula maton. Lelakon sing wis kawuri. Yuyu rumpung perintah karo maling sondong majeruk. Tundone pripun? Kelakon apa mboten? Ora kelapa. Malah kadang panjenengan sing mati dhewe. Nek sampean perintah maling, gitu. Padha mawon sampean nulat karo lekase penewu yuyu rumpung. Di ya sadurunge aku yuk pangapura. Yo. Kandamu kuwi ora kleru. Kandamu kuwi ora salah. Lah nggih. Nanging ngerti yo.
Jaman biyen kuwi beda kelawan saiki. Biyen Sondong Madra duweni sedulur tunggal wiridan kang aran Sondong Makerti. Apa sebabe kok nganti Sondong Madra mati ora bisa mboyongi pusaka kongkonane Kakang Yurupung merga dipaeka Sondong Makerti. Ning iki beda kanane. Iki rak murid-muride Sondong Madra dudu Madra meneh, Di. Dumadine lelakon sakniki niku tinulada ing jaman biyen. Tetepe nek sampean perintah maling kula mboten cocok, kula mboten condong. Mboten badhe kasembatan panjenengan panjenengan. Kok bisa ngono? Lho ki mawon. Menyang lajengan apa mboten? Tetep tak teruske. Tetep sampean teruske? Iya. Mboten saged mendho. Tak racutke. Nek ngoten sakniki kula mboten badhe sapekutan melih. Aja kaya ngono sik. Parang Garuda nggih parang Garuda. Kemaguan monggo, parang Jana monggo. Kula dhewe sing ajeng nyala. Di, aja ngono, Di. Kekuatan ing kemaguan pun kirang jalan sumirat mboten manunggal kaliyan Aja mbok getuni, aja mbok gelani. Minggato siji meneng parang Garuda isih akeh liyane kok. Oh. Kakang Sinapundur. Ndoko piye? Sumbuh pangandikane Bapa Begawan Brajanggara. Sinaosa wekdal menika Kakang Penewu Sumirat murina penggalih. Kula piyambak ingkang badhe jumangkah wonten ing desa Jeruk ketemu kalih murid-muride Sondang Madra Swardi. Nek ngono aku matur nuwun saiki uga dina kang becik tumapao ana ing jero. Pangestu Golek Kakang. nggih sangang marungan kok. Apa kok Pangestoni ya. Monggo wangsul. Ayo,